Hai guys, kalian jangan lupa like, comment, subscribe, and share di channel ini ya. Dukung terus channel ini sampai maju ya. Terima kasih. Hei, angkatannya. Loncengnya. Terima kasih. Loncengnya gede ditabuh lho, Dok. Dan ireng. Matur suwun. Oke, langsung. Rahayu, rahayu, rahayu. Wong awit genamastu sekare bahwana langgeng. Wigati ingsun hambuka wiwaraning wiwara. Wigati ingsun sederek monggo tindak renggalek kutha cilik pabrike tempe kripik alen-alen wis ana wiwit biyen uga jajan warna-warna camilan opo maneh kembang jengke sing akeh koe duren yen panen ora leren muga salah saiki saya raja pari jagung delene ledung-ledung. Sing padha kumpul nanging aja banjur terus ngerantung. Sederek monggo tindak renggalek kutha cilik pabrike tempe kripik alen-alen wis ana wiwit biyen uga jajan warna-warna camilan opo maneh kembang jengke sing akeh koe duren yen panen ora leren muga salah saiki saya raja pari jagung delene
padha